Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pamirsa. Nepangaken nami kula Muhammad Rizky Wari Adilvi, kelas 12 MIPA sekawan. Nomor absen sekawan likur. Kula badhe maos geguritan kanthi irah-irahane gegayuhan. Sugeng midhangetaken. Gegayuhan. Angen-angen ing atiku kabeh wis gumelar, ana ing rasa pangrasa lan angen-angenku. Manungsa kuwi duwe kekarepan lan gegayuhan. Pambudidaya, pambudisarana kang becik, gumregut gegayuhan, gumregah lan waskita, cancut taliwondo kanthi semangat. Aja wegah polah, aja wegah budidaya. Gegayuhan mau bakal kinegem ing asta kanggo sarana urip kang mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.